Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innad dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha ila zikrullahi awalahu aw ngaliman aw muta'alman. Alhamdulillah, monggo muji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang kathahipun wonten sekawan menika gadahanipun Allah Subhanahu wa taala dipun ringkes wonten ing kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Nomor kalihipun monggo kula kali jenengan angsalipun itibak utawi manut teng tindak tanduke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi sak estu-estu sekedik dipun tambahi, sekedik dipun tambahi, sekedik dipun tambahi. Nggih kula kalih njenengan pun itungane pitulunge Gusti Allah, pitetahe Gusti Allah. Sing pertama maca selawat Allahumma sholli ala Muhammad. Niku itibaipun kula kalih jenengan ya. Teng Rasulullah sak lintunipun kula kali jenengan mau sholawat niku kuatah. Jadi kata nomor tiga nipun matur nuwun ya. Alhamdulillah panjenengan sedaya kalian Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun tenggriya utawi sampun medamel kados ingkang dipun aturaken kalian Kang Mudzakir wau. Dadi monggo niku dipun manfaataken, monggo niku dipun lampahi nggih. Setengah sangka kula kalih njenengan menika manut dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku kuwatah. Nggih, kuwatah. Umpami kula kalih njenengan cara le ndamel klambi, cara le medamel, cara le mulang. Ayo, cara angsalipun dahar. Kula kalih jenengan manut dateng tindak tanduke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi mula sanga niku kula aturaken dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innad dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha. Sing diparingne dumateng kula kalih jenengan rupa anggota umpamane sing gandeng, rupa pangkat sing ora gandeng,
niki lo nyebabaken kula kalih jenengan menika adoh kalian Allah Subhanahu wa taala. Lebete niku nggih nyebabaken adoh kalian Allah Subhanahu wa taala. Kejawi bondo utawi tenagane kula kalih jenengan sing dipun paringi kekiyatan kalian Allah Subhanahu wa taala dipun damel eling, dipun damel zikir teng Allah. Apa iku bilisan? Apa iku bil qauli? Apa iku bil fi'li? Apa iku pikali? Kata dadi ila zikrallahi. Contoh sing gampang kula kalih jenengan dipun damel eling teng Allah Subhanahu wa taala maca kalimat la ilaha illallah. Lah niku lho dipun terangaken wonten ing tangkihul qaul. Maos la ilaha illallah nek pas dawa endeke dari ngambai teng jasad niki dados khalia niku teng mriku niku dipun terangaken kok gadah dosa sekawan dosa ewu dosa ageng. Allah Subhanahu wa taala ngapura. Dumateng kula kalih jenengan. Kok tiyang ingkang maos menika pas kaliwan isine kalimat la ilaha illallah niku keluargane di ngapura kalian Allah. Kok keluargane mboten gadah dosa ageng ingkang kathahe kados ngeten menika? Tonggo teparone tiyang ingkang maos niku dipun ngapura tonggo teparone. Dadi ngantos ombo ahline niku kata. Dadi mula sanga niku kula kalih jenengan kalian Allah dipun lahiraken tingkah ingkang kados ngaten menika. Niki sunnahe Allah Subhanahu wa taala utawi tindak tanduke Allah Subhanahu wa taala dipun lahiraken dhateng kula kalih jenengan sedaya. Contoh nggih. Kula kalih jenengan menika damel rasukan utawi nginum utawi dahar. Lah, tingkah menika angsalipun ngangkat niku damel tangan tengen. Pak lahir teng Kanjeng Nabi to, Kanjeng Nabi mboten nate. Dahar kok damel tangan kiwa ngombe tangan kiwa ya ora tahu. Rasulullah niku kok lali ora maca bismillah niku mboten. Dadi ngangkate nggih tangan tengen, dadi macane bismillah nggih ora tau lali, sak badane mangan nggih didongani Kanjeng Nabi niku maos alhamdulillahirabbil alamin. Lah nek wonten teng Ihya niku sing tindak tanduke Kanjeng Nabi dahar niku mawon utahe nginum niku mawon dadi sak seruputan maca bismillah sak seruputan malih dadi sak seruputan malih alhamdulillah. Lah nek kula kalih jenengan menika tanget iki apa ya ana wong sing kaya mangkono iku yakin onten. Yakin onten. Jadi kula kalih jenengan menika
donga tengersanipun Allah Subhanahu wa taala menika kalian nginum, kalian dahar, kalian nopo, dan niku pun sekecoh. Jadi kados teng ta'alim pengen diparingi sinembatan dongane, ya ayo sedapa, ayo mangano, ayo nih. Tapi buatan gresula lho nggih. Dari buatan gresula. Nek teng kitab nganu niku niku kula kalih jenengan angsalipun maos alhamdulillahi rabbil alamin. Dadi mulai lesan, mulai angen-angen, mulai ati ngantos dumugi teng tingkaipun anggauta menika dadi nyukuri nikmate Gusti Allah ingkang kados ngaten menika kabeh-kabeh niku dipun raosaken eco. Upami nggih mulai mangan napa pun dadi nggih nedhi jangan ini iki jangan ini iki jangan ini sak penunggalane turune ngene anune sak penunggalane dadi niku le ngresapi maos alhamdulillahirabbil alamin niku ngantos dumugi teng mriku niku teng kula kalih jenengan muni alhamdulillahirabbil alamin ngantos mboten enten napa-napane isine namung teng Allah Subhanahu wa taala benten. Kalau kalian jenengan nedhi mangan mboten enak sak penunggalane. Munio alhamdulillahirabbil alamin, ati niku tasih gresula. Lah ora enak kok alhamdulillah. Niki. Niki mboten saged kumpul, dadi muni alhamdulillahirabbil alamin mboten saged kumpul. Lah, kula kalingan belajar. Belajar. Jadi le kula kalih jenengan dipun paringi donya utawi napa saged dipun damel zikir tengersanipun Allah Subhanahu wa taala. Utawa nggo nulungi. Perkawis niku dipun damel nulungi kula kalih jenengan eling teng Allah Subhanahu wa taala. Penak-penakan nggo tuku tasbih. Umpamane kula kalih dipun paringi kalian Allah saged tumbas sepeda motor. Wayah jamaah tinggal lunga dhisik. Lah iya nyelot adoh to nggih, adoh. Dadi aja didoi dhisikno. Perkara sing diwajibno karo Gusti Allah didhisikno. Yakin Allah Subhanahu wa taala menika kula kalih jenengan karep Gusti Allah nggih ngersakaken dumateng kula kalih jenengan dipun paringi. Mboten anu mboten ngoten nggih. Jadi perjalanane kula kalih jenengan mlampah menika ngantos dumugi kaliyah niki ndonga teng Allah. Ndonga teng Allah, ndonga teng Allah. Mboten krasa nyuwun dadi utune atati Pak mboten krasa niki pun nyuwun terus. Terus nyuwun. Karena napa niku niate niku pun itibak Kanjeng Nabi. Sak tingkae. Padahal Kanjeng Nabi niku tingkae nggih damel Al-Qur'an sedoyo niku pun ngoten. Jadi Kanjeng Nabi niku nglampahi. Dan ini ku damel nulungi sing nyebabaken kula kalian saged zikir teng Allah, saged eling. Jadi orao uto urungo muni kalimat la ilaha illallah, tapi tingkah kalimat la ilaha illallah.
Muhammadur Rasulullah. Jadi yo ayo kula kalih jenengan bebarengan dipraktekaken. Lah sing wis nang omah yo dipraktekno nang omah, nang kene yo dipraktekno nang kene. Sekedhik melampah. Mboten nyelot ora melampah niku mboten, terus melampah. Lha ngeto kados dene kula kalih jenengan numpak mobil utawa peda motor niku lho. Diuluki salam piyambak, assalamualaikum, ya dijawab waalaikumsalam, melampah. Lagi pun penak. Dan itu dunyane kula kalih jenengan Allah Subhanahu wa taala paring teng kula kalih jenengan mboten nyebabaken adoh kalian Allah niku mboten. Au ngaliman au muta'aliman. Kula kalih jenengan dipun paringi donya mboten nyebabaken adoh kalian Allah Subhanahu wa taala. Yo. Dadi duwe sing dipun tedhi, duwe sing dinggoni, duwe sing dianu. Niki lho. Kula kalih jenengan mucal utawi bibinau. Niki nggih nyebabaken atine kula kalih jenengan menika dipun paringi sumeleh tengersanipun Allah. Mboten ora terus sumeleh niku mboten. Dadi nek ngambai dedalan nggih kados ngoten niku. Wami kula kalih jenengan ngambah dedalanipun tiang ingkang budal haji niku lupun lek sak menika mulai daftar mulai patos donya niku lak ngambah lho niku pun ngambah dedalanipun suwarganipun Allah Subhanahu wa taala nikmat kula kali jenengan dipun paringi niat ngambah dedalan ingkang kados ngaten menika. Jadi masalah kotorikon tuan ni, tuan ni. Jadi ngambah. Ini pemaling ingus sapi, ini nandur lombok, ini nandur jeruk, ini. Niku nek dipun niati piyambak. Kulo kalian jenan ngambah dedalan nipun suarga nipun Allah Subhanahu wa taala meniko pun kuatah. Usaha ngene. Lah kok kula kalih jenengan menika usaha dereng dipun paringi kalian Allah Subhanahu wa taala niku terae sifat wenange Allah Subhanahu. Dipun selehaken. Niki nang sifat wenange Allah Subhanahu wa taala urung asil. Tapi nggih wangel urung asil niku lho. Utawa rugi maos alhamdulillah rabbil ngalamin niku nggih uwah buat tapi nggih dipeksa kula kanyen. Lah nek dipun paringi berhasil nikmat muni alhamdulillah rabbil ngalamin lah niki sak lesane sak akale sak tingkae niki saged nikmati nikmate Gusti Allah sing dijenengi syukur hakiki teng Allah Subhanahu wa taala menika ngaten. Dadi mboten tergersula, mboten. Nggih belajar, nggih. Belajar nampa sifat wenangipun Allah Subhanahu wa taala, kula kalih jenengan kudu belajar. Jadi belajarnya mboten belajar gersula mawon niku mboten dipeksa. Nih. Dipeksa. Kados dene meksane kula kali jenengan menika muni ya Allah kalian Allah ngoten lho nggih.
umpamane kula kalih jenengan lara dipun paringi ganjaran sakit. Sing umum kula kalih lak sambat, nggih pun pas sambat teng Allah Subhanahu wa taala. Pas malih kula kalih jenengan dadi dipun paringi ganjaran kalian Allah muni Allah. Allah. Dibenten kula kalih jenengan dadi muni ya Allah kalian Allah wekdal dipun paringi nikmat utawi dipun waringi sakit kalian Allah Subhanahu wa taala muni ya Allah kalih muni Allah. Nek ya Allah lak nggih ngertos piyambak kula kalian sambat. Nek muni Allah tere zikir. Nggih boten ketingal. Tadi kedah dipun belajari piyambak-piyambak. Jadi dadi ngaliman au muta'aliman niku perkawis setunggal menika saged dados setunggal. Nggih nek dipikir ngoten nggih uwabot. Lah yo piye to? Jenenge lara kon sambat kok. Ya. Kon muni Allah. Aja muni ya Allah. Nggih nek teng kitab ngoten niku wonten mawon. Tapi nggih wonten. Dadi kalian Allah Subhanahu wa taala dipun weruhaken iki lho tingkae wong sing nglakoni kados ngoten niku nggih enten ngoten. Nggih enten. Lah iku lokane rasa goleki, rasa goleki pun liwat syariatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakin bener. Yakin bener. Kula kalian ken demen nggih namung demen teng Allah kalian demen teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ora entuk demen karo liyane. Ora entuk demen liyane mung dienggo wasilah. Dadi liyane namung damel wasilah. Lah niki kula kalian au ngaliman. Au muta'aliman. Mboten namung teng pondok tok niku mboten nggih teng griya niku belajar. Paling abot nggih. Tingkai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kados ngaten menika menawi dipun praktekaken teng griya niku sing sering bantah niku keluargane dhewe bojone dhewe paling abot niku ngomongi tiyang lintu niku saged kalian Allah saged mlampahi nek ngomongi keluargane niki paling abot. Pun dibantah mawon. Lah kula kalian ngucap sekecap, rong kecap, dijawab telung kecap, limang kecap, angot nganti dawa. Tur li jawab niku mboten cocok kali syariate Kanjeng Nabi. Lah, solusine pripun? Kula kalian nglampahi, mboten mawon. Tindakaken sekedhik. Sekedhik ngene iki, sekedhik ngene iki, sekedhik ngene iki. Nah niku. Nggih. Karepe niku nek keluargane iku nggih. Dadi nuruti nafsune kula kaliyan jenengan. Mboten enten keluarga atau bojo niku dijak tuku mobil oga gelem iku gak ono. Mesti gelem swara ritek gelem. Tapi nek dijak nang masjid jamaah ngono ki semoyo. Semoyo pun ngoten niku. Sing lanang loro rite lho gelem ngoten. Carane ngoten niku. Lah niki ngelmu sing ngoten niku ayo limerangi meneng-menengan mawon. Dadi mboten damel lisan, damel kaliyaipun kula kalih jenengan. Dari damel kaliya. Gen lak kula kalih jenengan dipun paringaten menika dadi sedako. Lah pun enten to. Idza mata ibnu Adam ing koto angamalu
ilamin salasin sodakotin jariatin. Eleh diawiti songko keluarga sidik. Diawiti songko iki, diawiti songko iki, diawiti songko iki. Ngoten. Jadi sodakoh jariae kulo kalian jenengan. Jadi opo iku liwat tingkah, opo iku liwat mangan, opo iku liwat ngombe, opo iku liwat pengucap, kata. Ngerti ini. Lah, sing cocok karo tindak tanduke Kanjeng Nabi. Jadi lakot kana fi rasulillahi uswatun kasana. Panutan Kanjeng Nabi niku. Sak pengendikane, sak ngelmune, sak tingkae, sak nopo napane. Kanjeng Nabi niku dados panutanipun kula kalian jenengan. Yakin anteng. Jadi boten nafsu niku boten anteng. Sedekah jariah nggih tiru-tiru Kanjeng Nabi. Niat sedekah ora krana apa-apa. Jadi sedekah jadi krana Allah liwat iki. Liwat iki, liwat iki pun penak. Jadi terus min sodakotin angil min awalatin yuntafa ubeh utawa ngelmu. Jadi ngelmu sing kula kali jenengan dipun paringi kalian Allah. Kula kali jenengan pun ngelampai. Dari umpamane kula kalian jenengan maos Al-Qur'an wonten ing tipiki barai. Dari kula kalian pun diparingi saged kalian Allah ditularne. Mbuh sak kalimat, mbuh rong kalimat, mbuh akeh kalimat nganti taun. Dadi niku terus buh ana bocah siji loro telu terus mawon dipun wucal. Nek ngendikanipun almarhum Rama Isfahan kula kagung niku lek tiyang niku purun mucal lare. Masalah rezeki ekonomi boten badhe kurang turah. Roy ikhlas lho nggih. Dadi roy kula kali jenengan mucal lare niku saged urip kedah ikhlas. Ora usah kok arep-arep napa niku diwae bebungah, bebungah kok pengiran usaha sak penunggalane. Lah niku ngelmu, dadi ngelmune kula kali jenengan lah wis ana ngelmune dilakoni roe. Cara anu nyawane kedahipun ikhlas kula kali jenengan. Dadi ikhlas iki nek dijerokaken ngoten iko. Ngoten. Mula saka niku kados dene riyen wekdal wonten kula teng Tegarejo jagi jagungan kalian almarhum Romo Kubori Magelang niku sok nek nang omah duwe usaha dhewe sing dipangan awake dhewe sing dipangan keluargane. Nggih. Niku ngoten niku. Nek teng Blok Agung mboten nang donya kok golek donya. Lho kata-katane niku jane ngono. Pan mawon dadi nang donya kok golek donya. Ngoten niku. Nek almarhum Romo Isfahan Blok Agung niku.
Lerek kados dene ngendikane Syekh Hamid Pasuruan iyo nang masjid tae cukup turah. Niki padha lho niki, tiga-tigane niki sami. Ngene. Dadi nek teng Tegarajo niku ngendikane wis nek nang omah dadi unduwe usaha dhewe. Lah ngene nek pun tinggal mulang sak penunggalane dadi pun boten enten tomake namung isine niku ikhlas teng Allah Subhanahu wa taala. Roh ipun kula kalian jenengan mucal. Nek kacut ini ngendikane almarhum Romai Safat niku nang dunya kok golek dunya. Niki lho nggih. Kasar tapi cara wong nampa niku mak jegegel kene. Nih, tapi terang nggih bener. Nggih bener. Pun tembang paham tang risalatul muawana utawi tang hikam nggih lak blek pena. Ngaten pena. Lha nek kados dene ngendikane almarhum Syekh Hamid Pasuruan, nggih bener. Jadi nang masjid tae cukup turah. Lek masjid e dhuwur nggih ngeten iki. Nek masjid e kula kali sing bentinten dibeto nggih ngoten niku. Pun mang paham nggih teng hikam utawi teng risalatul mawana. Ngoten lho. Iki nek pun teng hikam ombo. Kula kali jan mboten nyelot ciut mboten. Nyelot ombo bebas nyelotan. Ngoten. Ombo. Dadi kene pun kula kanthipun paringi hukum-hukum niku, hukum wektu niku pun masyaallah. Terus mawon. Terus mawon. Niku terus wektu, hukum wektu niki ngeten lho. Dadi kula kalian adem alhamdulillah. Alhamdulillah. Dadi alhamdulillah kula kalian lek dipun syariati yo. Nganggo kan nganggo sak penunggalane niku tiang tiga-tiga niku nggih penak pun dadi ngendika sekedhik tapi kap niku sedaqotin jariyatin nggih aung ilmin yuntafau bi niku ngendikane iki ngelmune iki lah kari dilakon terus mlebu. Yakin kula kalih jenengan nek dipun paring ngelmu ingkang kados ngaten menika pun campur sinten kemawon dipun paringi saged kalian Allah Subhanahu wa taala. Nah, sing nomor 3 waladin solikin. Ya kula aku to nggih. Dadi kula kali jenengan dipun paringi anak nek Kanjeng Nabi nggih 7. Sakniki niku arang-arang dadi anak, gadah anak katan niku arang-arang. Lah diparingi katan ya alhamdulillah. Dadi ayo. Kula kali jenengan alumni utawi wis gadah anak putu sak penunggalane digolek no utawa dibelajari ngelmu sing nyebabaken ngelmu iku ngambah nang dedalan temuju maring Allah Subhanahu wa taala. Mula saka niku kula kali jenengan ngeten iki lak paham kados dening ikhya niku. Dadi kula kali jenengan madosaken ngelmu anak sing temuju nang Allah, temuju ngerti nang Allah Subhanahu wa taala liwat iki wajib, napa iki liwat iki sunah, apa liwat iki karom didoi. Lho, niku lho kula kali jenengan nyangoni anak umpamane piwalese Gusti Allah
ganjarane Gusti Allah 300 niku teng ikyane kok. Dadi sing 200 niku lho teke wong tuwa, sing 100 niku sing belajar. Niku ngerti maring Allah Subhanahu wa taala. Ngertine kula kalih jenengan liwat syariat iki wajib, ayo dilakoni. Iki haram, ayo didoi. Niki ngertine kula kalian liwate ngoten niku, munggah. Cekedik munggah, cekedik munggah, cekedik. Cara kula kalih jenengan liwat zahir niku putra-putrine kula kalih jenengan dipun belajari pun cara gampangane nang pondok sekolah diniyah. Kalau sekolah diniyah. Lah Kanjeng Nabi lho diutus ming nganggo tingkah sing ketoron ketik tingkah sekawan niku. Tablek amanat sak penunggalan niku. Niku komplit. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nindakaken perkawis sekawan menika kula kalih genah ditulis ana ing kitab napa ngakidatul ngawam lagi pun genah diusahane. Jadi diusahane bocah cilik-cilik niku doa palo ngakidatul ngawam. Nah, tenggene Syekh Hamid niku nggih napa mantun dhuwur napa ngasar niku nggih mantun jamaah niku lho wiritane niku abta'u bismillah warok mani wabiroki mitaim ngantos katam niku. Jadi cilik-cilik ngoten niku dadi pun dikon apal kalian abta'u bismillah. Tapi lo nek sing do wis do ngono niku gengsi apalan niku jare. Aja aja gengsi niku lho abta'u bis niku ramu selape napa 30 to niku. Niku dipelajari. Jadi sekedik belajari. Jadi ini abda ubis milai waroh wabiroh kimita. Ini pun Masya Allah. Nah, jadi yang kula ngertos ini ku, jadi teng goni almarhum Syekh Hamid Pasuruan ini ku onten. Berarti waktu ini ku damel wiritan abda ubis ini ku onten. Jadi lah kula kalih jenengan pripun solusine umpamane sekolah ngene diulang ae nang omah utawa diulang nang kon TPK kon mulang. Lha utawa diterne nang nggih pondok teng pendidikan sing ngurusi kados ngaten menika. Lha yo ana sekolahane, yo ana diniyae, yo ana sorokane. Niku pun terus kula kalian terus. Cara gampangane pikirane kula kalian jenengan mboten slong ngene. Namung awan bengi dadi damel mikir masalah duniawi nuruti nafsu. Nafsune kula kalian jenengan ora bakal kok warek niku mboten. Nek buatan diseleh nih, tengeresani pun Allah Subhanahu Wa Taala ora bakal kok warek. Genten kok tiang niku pun diparingi donya kuwatah, ya semangane ngono kuwi. Tapi pikiran niku kebek teng mriku niku. Kebek. Angot boten purun ngirim patek teng tiyang sepahe ngelmu dipun enten namung dipoto utawa di pripun ngoten sing papang ngethok mingan angot dipoto kuburane sak penuh masyaallah suara sak ngono kuwi cara mbandel niku ora nanggek kono kuwi dadi ora nanggek tulisane ora ra enten to niku dadi pajangan lafat apane ayat kursi tata Allah Muhammad ora nanggek tembok kuwi. Lho niki pun dingen dikaken.
karo bantul. Ya, mugi-mugi kula kalian jenengan mireng dawuhe tiang-tiang ingkang peparek kalian Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kula kalian jenengan angsal pitedhaipun Allah Subhanahu wa taala. Niku pematur kula nang rencang-rencang pondok. Jadi sekedik monggo dilampahi. Ini, yo, aku dhewe njaluk kali. Ora kitung sitok anake sitok apa loro apa telu. Selehna kene. Ora kitung sitok loro telu. Ini. Yo alhamdulillah umpamane nganu niku pun saged maos kitab mungkin ngaos tafsir utawa tafsir Jalalain utawa tafsir Munir mungkin kalian Ihya dadi kalian Taklimul Muta'alim. Langko wekdal menika lintune dipun damel praktek. Prakteke napa? Gelem nyapu dipelajari Allah. Gelem resik-resik WC. Lha iki lho, gelem ngelabut. Mungkin ngelmune dipun praktekaken. Umama pun bibi nau teng kunti, lah niku mungkin prakteke. Jadi, cekedik belajar ini ku, cekedik belajar ini ku. Jadi sifat nopo nggih? Sifat rububiyah. Sifat gengsi, dibelajari, diilangi. Momennya kok seisin nyapu aja masjid, kok se nyapu nggak godaan, kok seisin kok nyapu nangarepe godaan, buang sampah. Gini kok dibelajari roe tingkah sing kaya ngoten niku ngelmu sak ngamaliae, jadi roe diiseni roh ikhlas. Jadi dipelajari terus mawon dipelajari. Dengan terus yang diceritakan tentang kitab-kitab ini kok, jadi benak nih serandale kiai ini, gamparane kiai ini. Terus ini ku tingkai ngoten niku, terus isi niku isi ikhlas. Ikhlas nang wong sing mula ini. Lah ngenten lare niku enten ngoten iki blas. Tapi sipate niku nganu napa niku sipate iki ben nang arep ben dilem yo ora dadi iki. Ngoten lho, ora dadi. Terus terang, krana apa nganggo sifat ngujub, nganggo sifat riya mboten dadi. Mboten saged semeleh teng rasanipun Allah Subhanahu wa taala. Ini nek dibelajari niku segedi tambah, segedi tambah, segedi tambah. Niki ngoten niku melampah munggah segedi, segedi munggah terus mawon. Ngoten niku kula kali jenengan dipun pahami biar napa segedi segedi belajari ngelmune tingkai kula kalian jenengan sing wis diparingno karo Gusti Allah. Krana apa bendina muni ihdinash shiratal mustaqim lan iki wis diwae pitutuh kalian Gusti Allah diweruhi iki lho sing bener mandar diingkari. Niki tingkai pun kula kalian jenengan dari. Bon niku mawon ya, mugi-mugi manfaati teng kula kalian jenengan. Teng keluargane kula kalian jenengan. Dadi angsal rahmatipun Allah Subhanahu wa taala dadi pondoke kula kalian jenengan. Lah ngeten iki damel pendidikan nggih. Al-Fatihah. Iya kan aku.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Amin amin ya rabbal alamin. Hamdan ya fi nafsi mazidah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunjina min jamil awali wala fati wa ta'udzina wa ta'udzina jami'al kajat wa tutahiruna fi akhir jamil syayat wa tarfa'una fi akhir Allahumma zina Allahumma zina min Allahumma Allahumma raham umata Muhammadin Allahumma surih mata Muhammadin Allahumma raham umata Muhammadin Allahumma surih mata Allahumma fana Allahumma raham umata Muhammadin Allahumma surih mata Muhammadin Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyyun wa al-fadhil. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Kula tak nunut nih. Nunut donga Allahummarham ummata Muhammadin, Allahumma aslih ummata Muhammadin, Allahumma farid ngan ummati Muhammadin, Allahumma fir li ummati Muhammadin wa kuliman amanatika. Kula nunut jadi Allahummarham ummata Muhammadin, Allahumma aslih wafari panumat meniniu tiga ni kalau nak jadi nak aja ni genah ombo, jadi mangtingali teng kitab sulam taufik ni. Namong beng tiga ni, jadi Allahummarham ummata Muhammadin, Allahumma aslih ummata Muhammadin, Allahumma farid Muhammad. Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslih mata malam, Allahumma arham ummata malam. Aslih. Ayo ping tiga nek saged nggih ping. Nek ajenge ruh utawa ombo nggih mangtingali teng kitab sulam taufik nggih. Nah, pun kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.